Surabaya. Kayune carang golek iwak diwadahi bor rabi ayu bosen ilang rabi tandak utek tambah opyor. Pungkasane pikir aku wis error. Asik. Allahumma sholli ala Muhammad Sayyidina wa maulana Muhammadin adadama fi ilmi lahi sholatan daimatan kita wa mulki ilahi tombo ati iku limo sawarnane ngaji Al-Qur'an angen-angen sakmaknane kaping pindho salat wong ojo lali wong kang saleh kumpulono kaping papat kudu weteng petang luwe kaping limo ceker wong ingkang suwe sapa bisa insyaallah Gusti Allah nyembadani asik. Ayo goyang bro. Milai sholatan daimatan kita wa mulki ilahi tombo ati iku limo sawarnane ngaji Al-Qur'an angen-angen sakmaknane kaping pindho salat wengi
Dek. Cilik-cilik pinter nyawer. Aku meni tukun, Dik. Oh, makasih ya. Sapiro, Man? Man paman ayo mole nang desa Gintungan. Pinara ingkang sekeca mirengaken Kidungan kula. Perkembangan jumlah manungsa saya suwe ngebeki nek kepingin urip sing mulya kudu sregep ambuti pertumbuhan penduduk semakin pesat, saingan hidup semakin mulane kita Mas nyambut gawe sing giat aja sampe patah asa sumrambae derek kita sedaya jalur lan estri anem lantowo mumpung isih urip ana alam donya ayo belajar ngaji hukume agama mula sak waya-waya dulur bakal ana timbalan mula sampean kabeh gak kene wakilan timbalane Gusti Kang Maha Suci gelem gak gelem kudu nekani mula ditumpakno kereta Jawa rodane papat rupa manungsa iku ngono diarani pendosa turu kawijenan tanpa bantar tanpa kelasa. Ayo Mas. Jula-juli dangdut gak peduli ditontok bupati, ditontok camat nek krungu jula-juli apa maneh dangdut mesti kudu joget lho nek gak percaya munggah kula padha gendenge yuk
Nganti ngono jula-juli dangdut ana sing ngarani jula-juli disco jogetane karo mendat mendut nek dirasakno jarene enco dangdut digawe koplo sing nyanyi ayu rambute koribo clanane morot udele mendolo bokonge ketok titik aku plong-plongo ana maneh jenenge goyang ngebor aku seneng joget no ngisor penyanyine ayu bokonge saebor kawit digoyang aku tiba ndelosor ana maneh jenenge goyang gombret aku melo joget penyanyine ayu jogete mulat-mulet kawit digoyang aku langsung jembret apa jembret namung semanten sairan kula yen lepat ana disapa nek ditinggal awe Budi Wijaya ibu canting jole man paman wong bedang kepangkalan kalih potong wote potong wote potong wote ta senggopo dong atine dari mana walang wadah legone rek walang kekek menclok ning tembok mabur maneh menclok ning kali aja ngenyek lodhik karo wong wedok nek ditinggal lunga setengah mati oh iyo bongko ya wis kon terap terusan dicat cek dak remek kon wong wis potokane gak bejaji metu nglonyor tanpa kula nuwun tanpa diundang ya teko kon mang lho wis tak kurungi lapo kon brosot rumangsamu petik babon nambok kurungi lha kon durung wayah metu lapo kon metu aku lho wis kudu arep metu adake lho empeten gak kuat mbrodol kok lho mbrodol rumangsamu apa mbrodol lho rumangsamu kerdus bocor mbrodol Lapa jere kon jelungkano aku gampang bokongku lara, Dik. Lara ta iku mau? Lara. Lho, temen iku mau lara. Rumangsaku iku mang gak tiba rumangsaku. Gak tiba kaya guyon rumangsaku tiba temen gelundung Iku mang tiba temen. Sawangane iku mang guyon tiba temen. Sawangane. Kon iku lho, aku enak-enak gawe lagu walang keke. Iku lagu
lagu jaman biyen, lagu jadul, tak uri-uri. Kon lapo metu moro nyenggaki moro brosot. Kok gak enak blas. Aku lak melok berpartisipasi. Alah, berpartisipasi rumangsamu apa? Karepku aku melok ambek awakmu cek rung cek. Melok nang ndi? Nang Bito. Aduh, lapo nang Bito yo adoh teko kene. Kon niku lho, Mak. Nyenggaki yo nyenggaki, Cok. Tapi sing cocok ambek larase gamelan. Aku mah gak cocok. Gak cocok blas. Kurang ya apa? Yo, contone ngene. Awake ae, ao iyo iyo, ao hae. Ya iyo iya iyo. Ngono. Masih aku lah ya iso. Dites sik. Dites yo kene. Yo, tes nok kono. Yo, ayo. Yai. Bagus, cocok sip. Alah, mana. Bagus, cocok. Ya. Teko kuno cocok, teko nisore miko iso ngembre. Kuno enak lho rene gak enak. Rungono sik iki lho sik bener. Ya iyo. Lah ngono. Iya. Ya iyo. Tak contone yo. Ya iyo. Surabaya kampung Kedurus kaliana santer banyune kabeh wong tuwa loncat pitutur bagus supaya anak bener lakune pindho apa penombelani beno ketara nek kebimbang ucok gak keturutan beno aja tukaran lho iku lho mbelani awakmu lha wong jane iku bebekku kok bebek teko ndi teko Nabi Adam minggat nang diri mlebu nang rombongan lah lapo lho Ris ngurusan-urusane mau nyambut gawe aku tak melok kon gak oleh aku mlebu kandhane melok ae gak oleh. Kandhane percang-percing. Oh, jare nangis kok. Kate nangis iki ketara. Lah, ucok kate nangis bukan. Lah apa aku nangis? Lah, iki sumpah gak nangis. Lah, kate nangis ketara kate nangis. Lah, ketara lapo nangis gak. Cok katakan. Kok nek nangis lho welek, Cok. Masih gak nangis wis elek goblok. Wis elek. Lebu. Kalau melok. Bakalane Putri Wijaya. Ayo. Bah. Sopo sing gandole kon niku? Enggak. Gandolono goblok. Mlebu. Mun dakelane Putri Wijaya akeh sing ganteng-ganteng. Lapo sing koyo coro ditokno iki. Sopo ganteng? Dakelane Putri Wijaya akeh sing ganteng. Opo tengahmu kula nyonge elek? Gak izin. Kok sok gak izin lho? Sing duwe gawe pesen cak engko dagelane sing ganteng metokno dhisik. Iya, lah kon metu dhisik gak duwe izin kon. Lho, kok jeneng ganteng ya? Dasar kepara nyoto. Mulane dipilih dikon kepur iki. Ganteng dikon ambek aku. Jelas ganteng aku lho. Lah gak percaya wong kene kabeh wis ro saksine kok. Lho, kon umpama tak takono masyarakat kene gak izin. Lah apa izin wong gak muda. Wong gak muda kok izin. Temen akon. Ayo takokno. Bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, mas-mas sedoyo nggih. Sampean jawab sing sportif serentakan kompak. Ucon iki ganteng napa elek? Krungu kupingmu. Ya. Kok iku dublek ta? Gak izin kon. Kok iso gak izin sing izin iku kon? Aku keselak. Kate bongkol e. Kon kaya ngono iku gak izin kon, ha? Lho, kok iso gak izin sing izin iku kon? Wong wis ro kabeh kon
Kan iki gak duwe isin kan. Lho, Saya yo. takok kon kurang jelas, takokmu kurang Iki jelas. dublek lho, kopek tak gedhek kon. Kurang jelas lemu takok Oh. genah-genah. Kecepatan niku mau dadi kurang kalem. Iya. Bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, mas-mas sedaya nggih. Ucok niki ganteng napa le? Elek. Krungu. Tak takokane dhewe. Sik kurang lega pungkasane kon. Takokno, Dik. Polo. Hmm. Iki Pak Polo. Polo. Pak Polo. Polo ndi? Lah, Akhirnya oleh. terima kasih. Akhirnya oleh rokok enak ya. Ayo yang lain. Rumah usahamu. Jawab, sampean jawab sing serentak nggih. Iya. Empun ate isin, empun ate sukan. Eh. Kula niki ganteng napa elek? Ayo, krungu kon. Alhamdulillahirabbil alamin. Wes, mlebu. Ngurusan tak santap. Ora. Oh, kok dikono aku sakit banget. Mlebu. Metu apa? Kau oleh. Iya iyo. Ijo godhonge kara nandur wijen ana tegalan duwe bojo lomas jarene soro enak ijen iso kluyuran oh iyo metu awas kon. Kon lapo ndelekno nggone mburine slambu iku. Cok. Wedi delok awakmu lho. Iya. Iya, potonganmu mongkok. Kok lho kate nang ndi kon niku? Le. Cok. Oh, gondong kon niku. Oh, dagal kok ndarawa wis temen. Kok lho kate nang ndi? Oh. Oleh sako. Endi? Abah sapa? Oh iya. Oh, iku Abah Karso sing ndek balong panggang iki kaya. Sing tau nekano Budi Wijaya. Kok kate nang ndi kon niku? Ono lho dagelan purik nang wong nonton-nonton yo. Endi? Arek kate gendeng le. Kon ketemu mbahmu. Lho sampe di video barang kon. Itu kadane wis elek kok kelem ganteng ae. Iku jare bebekmu iku mau. Ono dagelan mudhun teko panggung. Kok wedi lho awakmu iku wedi. Apa? Engkak sampe kate mule. Kok ya ro nek potongane koyo gendruwo. Sampai wong kirap-kirap. Apa? Lah iku sampe kirap-kirap. Arek iku mau barang ketok aku lho koyo yo opo. Iya, usuk koweden lho sampe diringkesi kabeh. Bebek kate nang diri kok. Mamula ta. Kon niku nek nandi-nandi aja gawe sirah iki. Lah gawe sirahe kucing lu nak karepmu. Ya gawe sirah liya kon anggere kepethuk aku mesti gawe sirah iki. Jane sirah Sampe keweden lho mulai kabeh. Delok perainmu saking eleke. Bapak pokok urip. Alhamdulillah bengi iki Budi Wijaya main guru main Bapak Arif. Bapak Arif. Karo ibu sapa Mang Lis sapa men? Mbol kon sapa? Lis Diana ta? Nggih Lis Diana.
Oh iya, Nyunatno Risdiana. putrane sing jenenge Mas Muhammad Adam Arafa. Ya, Pak. Ah, Ayo sabarane, Pak. oclok. Iku kajate apa iki? Kajate Khitan, hitan termasuk utawa sunat. sunat. Oh, kon biyen ya tau sunat. Enggak, Lho, kok iso gak? ya mesti ae sunat iso. Lho, umume wong Islam iku ya kudu sunat, kudu dikhitan. Kanggo ngilangno hadas kecil, hadas besar cek ricik, cek Bagus. suci. Kon kok pinter, Cok. Lho wong aku ya lek ngono. Kon biyen sunat ya nang gone dokter ngono niku. Enggak, Nang ndi? nang tukang las. Oh, enak ya. Enak yo Jelas. ndredet kabeh cos. Lho, maksudku iku kon sunatmu nang gone dokter utawa nang puskesmas utawa nang bidan ngono lho maksudku. Jaman biyen nang calak ri. Oh, nang calak. Heeh. Gawe glati. Enggak, Lha apa? gawe sinso. Oh, bagus. Bagus matakmu ngono ah. Gawe senso. Wong sinso ae bagus ah. Mbreset iki lah entek jare Wis, iki kajate kita termasuk sunat. sunat. Muga-muga sak marine duwe gawe ado saka belaine cidhek rezekine ingkang barokah. Amin ya rabbal alamin. Iki mang dianakno pesta rewam Pesta. iki. Iya, pesta apa? Pesta rakyat. Iku sok pesta rakyat. Ya pesta wong degae iki. Oh, pesta wong. kajate. Meriah-meriahno. Iya, iya. Heeh. Ana sambutan barang cara ngono Bapak Arif nyambut tamune masyaallah oleh ngerahapno. Ngerapno Lho ngono iku gek wonge gek takok aku njaluk wuruh aku Ris. Lah apa njaluk ora Lah awakmu? wonge gak iso tak wuruhi. Wong iku luwe pinter timbangane awakmu. Apa sih kaya gak iso? Lho ya lho pinter iki iso nanggap lodruk. Hah? Pinter iki iso nanggap Lho lodruk. ya wong sing goblok. Kok iso goblok lho? Waduh sakmono kae kok gawe nanggap lodrok. Kayak ngoni lambemu iku. Termasuk wonge seneng sedekah. Seneng sedekah. Uang berapapun tidak jadi apa, yang penting iso nyenengno masyarakat. Betul. Niki belot, Kok iso belot? belot Belut. ya. Belut. Belot ya sang gitu. Lho ngene iki lek diitung cara Hmm. ganjaran dan pahala. Asodakotul Iya. dakul. Ganjaran apa? Ganjarane Pak Arif. Wong sedekah iso nolak balak ngono lho. Deloken kok lho. Bawane pari sok tumpuk. Tumpuk-tumpuk undung. Iku gorong liyane Rip, iku mek pari. Iku mek pari, durung liyane. Gula ris mburi. Nomburi. Tumpuk, iya. Aku barang nang mburi ris. Nang mburi. Engko jedeng tumpuk ris. Apa, Cok? Umbahan gak kok ngumbah. Kok iso kumbahan kok sampe jelas temen ndelok kumbahan nang kono lho. Kan wonge mbeleh wedhus. Wong mbeleh wedhus ya. Termasuk kon roh bedane wedhus. Ya roh. Antara sirah endah sampai buntute wedhus. Ya mesti ero wong wedhus ae. Umpama wedhus iku ndase nggo etan, buntute nggo ndi? Nang kene kulon, Umpama wedhus iku ndase nggo kidul, buntute nang kene lor. nggone lor. Umpama wedhus iku buntute nggo etan, Ya sirahe nang kene kulon. kulon. Umpama wedhus iku noleh ngalor. Ya mesti buntute nang kene kidul. Lah lha apa ya gak iso? Ya buntute ya nang kene kidul ya, Cok. Kon tak balen. Umpama wedhus iku ndase nggo kulon, buntute. Nang kene wetan. Umpama wedhus iku noleh ngalor. Ya mesti buntute nang kene kidul. Goblok arek iki. Kok iso goblok iki lho? Kan lho kok goblok wedhus lo gak ndase nggo lor mek noleh kok ngene lho. Pungkasane pancet do kulon. pungkasane mek puter. arek goblok. Kocok kok. Pidato. Lho kan iya, kan malah dipeseni Pak Arif dikongkon pidato. Arif njaluk wuruk gak kok bermulut tak contoni. Oh iya, kan malah bengi. dikongkon pidato ya. Iya. Pidato. Pidato iku kudu dicocokno kosakatae kudu jelas, Iya. kudu singkat padat, mudah dimengerti. Cene kene kabeh warga kene ero, lho iki lho cak ucok sambutan kayak pidato. Lho mulane kudu sing gena-gena kalem-kalem. Alah ngono. Lah kapan ngomongku? Kan malah jane pidato aja aku lho gak ngomong. Aku lho yo mau ngurusi pidato. Mik loro lho ijenono. Mosok kurang jembar. Cangkemmu tak lengge lho kok. Wes aku tak pidato tak nyontoni Bapak Arif meneh nek ndek gawe maneh cek ero. Pidato aja mongkon kari pidato ae. Kono Kalau maksamu kepantesen ngono ta. Aku mbok judu-judu. Aku judu-judu kok nek loro kok tambah. Aduh. Lah apa sih, Cok? Aku tak pidato cangkemmu meneng. Kok purian ngono tuwek gampang purik. Gak masalah purik dan tidaknya. Rungokno. Iya ta rungokno. Lah rungokno ra sampe nek pidato cek ero, cek niru aku. Apa lo iki? Polo ndi? Gunung Jati. Gunung Kok Jati. kula Gunung Jati. Bangle, Pak Kok Polo kula Bangle. Nanggap mana lo? Oke, siap. Kono nang pidato kok nyocot takit mang. Aku dipengen ngomong dadak dhewe sing nyerocos ae. Selamat malam. Ya wis ero nek iki bengi. Sopo ngarani sobo? Iki ya bengi, Cok. Masih wong-wong delok iki ya bengi. Selamat pagi kakek niku ndi.
Lah iya. Izinkanlah. Lah apa kon bakas-bakas tentang izin iku? Pak Arif iki nanggap Ludruk Budi Wijaya iku wis izin keamanan nang gone polsek terdekat. Lah apa kon ngongkon izin barang iki? Ya bar iki. Pidato mbok yo sing apik. Terima kasih. Kon lho dikeki apa? Nek wis dikeki, nek wis dibayari baru ngucapno terima kasih. Wong kok durung dibayari kok ngomong terima kasih. Iya. Rip aku mah durung kon kei lali wis terima kasih. Mikir. Kon iso Arif. Wong delok potongane wis gak meyakinkan ngene. Pidato maneh pecuso. Ora kon yo gak iso. Bapak-bapak, Bapakmu. ibu-ibu, Ibumu. adik-adik, adikmu. Saya sebagai manusia biasa. Sing ngarani kon demit ya sapa? Wis ngono lek kon iki manusia biasa. Lah apa kon ngomong-ngomong mbek wong-wong? Wong-wong ya wis jelas lek awakmu iku manusia biasa. Lho pidato lho, Cok, pidato. Lah pidato lah apa ngomongno lek kon manusia biasa yang lain so. Yang lain. Di mana? Ya nggo kene Riz. Ya Allah, rek wong iso ditakon nggo kene dusun belut iki lho. Lho kok iso mbar iki goblok. Pidato sikare rukun gak gegeran. Gak gegeran ya apa? Tanganmu sudah plak nang mburi. Ngene, berarti Iki anggapen tanganmu. aku ngomong kon sing meragakno. Iya. Bapak-bapak, ibu-ibu, saya ucapkan selamat malam dan selamat menikmati Ludruk Budi Wijaya. Lo kayak temenan Riz. Kayak temenan. Iya, kayak temen ya. Iya. Dan pada malam hari ini Budi Wijaya hadir di desa Belut, di rumahnya Bapak Arif. Aduh, ternyata di dusun Belut banyak lamuk saudara-saudara. Dan pada malam hari ini saya mengucapkan banyak terima kasih kepada Bapak Arif yang telah mendatangkan Budi Wijaya di sini untuk memberikan hiburan. Maaf saudara-saudara, saya sedang batuk. Dan pada malam hari ini saya telah membeli obat. Dan terus membeli obat batuk, ternyata obat batuknya tidak mandi. Dan sekarang aku pilek. Pilek bari batuk, pilek ya Allah. Aduh lah. Ternyata kelambiku ledeh. Kena umbel kabeh. Haji. Aduh. Dan mari pilek. Ya iki aku kudu noyo. Maka dari itu saudara-saudara sebelum sakit sedia payung, beli obat sebelum sakit. Nah, ini obat adalah obat Pak Pung, zaman biyen Pak Pung. Lek pilek diasari Pak Pung. Kakean Pak Pung. Enak ada. Anak li, ternyata mataku tak ulek-ulek dhewe. Riz, picek mataku, Riz. Lho lah ayo pidatone cek rukun goblok. Cek rukun apane kok nek karek ngene adek watuk barang aku gampang. Lah iya, yuk jare kon pidato. Wong pidato iku sing penting, Riz. Sing penting tata bahasane jelas. Aja dawa-dawa. Aja dawa. Sing penting singkat padat, jelas mudah dimengerti. Lah singkat padat dan berisi. Kok ya berisi, mudah dimengerti. Lah iya, lek basane arek biyen lak pantat padat dan berisi. Sip. Hebat. Nyahok. Ya. Ya jare wong Lamongan nyahok. Iya, Bek. Bek. Ojo gage-gage peno. Lho iki. Lho. Mulai tanggapan. Riz, iki bakul kembang pasar Balong Panggang. Gak ono taksi, gak ono gojek. Aku numpak apa ya? Pendoso. Riz, kok pendoso? Numpak apa? Paling elek yo ambulan ngono lho, Riz. Terus nang omah aku iki kepingin mangan. Mangan sego ku kasar. Mangan bubur yo kalusen. Mangan apa ya? Gragal, kok gragal lo pangan. Aku iki rada greges. Oh, greges cok. Mangan-mangan yo mbare piringe tok. Ngoyo-ngoyo yo ajur. Lho, lek ngono. Ya ngoyo gak le ajur. Ikate gendeng pisan. Ngoyo iku mesti ajur. Alek Kaya kepantesen wong loro nang dalan pringisan. sing mriki ya sapa? Peringisan. Lho, masal. Apa? Om, piye kabare Om? Omah tamu ngono ah. Kok niku
Kok wis pusanane kaya ngene kok celuk. Niki ngeten lho Cak nggih. Lho. Le, gak suka aku. Ojo Cak, iki ngono wedok, tapi jenggote gak dicukur. Jenggot meneh mbang cukuren, Dik. Nek kate metu iku. Kesuwen cukur-cukuran gak urung KTP ku ya lanang. Aja diomongno kono. Aja ngudhu aku kon. Kowe aja ngudhu aku. Sing ngudhu lho sapa? Aku wanita suci. Suci dalam debu. Lagu iku. Aja maneh dinodai wong lanang-lanang gak bertanggung jawab koyok raimu. Lah iya, sapa sing gelem nodai badak ngene iki? Apa sing doyan bodho iki ya sapa? Kon paling semayan kate nyegat aku. Kon kate merkosa aku kon. Sing merkosa kon kuwi sapa sing doyan ambek kon ya sapa? Buktine aku mlebu desa ngemuk desa apa iki mau? Desa ngemut. Ngemut. Dusun belut. Mlebu nek tuangan kono. Masalah. Beleng. Dinyang arek nom-noman mendem 20.000. Lho gelem mo. Gelem lumayan gelem. Lho ancene gelem kok aku. Lho gelem. Heeh. Arek 20. Arek 20 ping 20 piro pisan? Luwung mulai tanggapan untuk tambahan. Apa? Meneh aku tuku betadin goblok. Lah apa? Berengen. Berengen rumangsamu. Kaya kepantesen ae. Masih gak pantes lak lodong. Sing karepmu lha apa? Gak usah cawe-cawe. Cawel, Cok. Rupamu kate kebimbang iki. kebimbang kok. Wis aja cawe-cawe. Wis kaya gemboke neraka maneh. Aku liwat kene iki njaluk dukunganmu, Dik. Njaluk dukunganmu, Cak. Iya. Aja kuwatir lek perkara dukungan tak dukung. Apa sih? Mbuh. Gak ngerti ngono kakan. Lah kan njaluk dukungan apa nyalokno lurah? Ya gak pantas lurah kaya aku. Lah sing pantes Ya artis kan? Oh iya iki termasuk artis iki. Dasarku kan sinden. Yo jinden. Aku kate melok D Academy. DA Academy. D Academy kok D Academit matamu ah. D Academy. D Academit kon ku ngomong sing jelas kon. Kamu lupa itu. Iku lah ya iku mang DA Malami. D Academy. DA Academy. Ada nono ris, kono ris. D Academy ngono. Lah ya D Academy. Gak tau ndelok TV. Delokane HP-ne ono NYKK iku kakek didelok. Kate melok kono ta? apa? Ro ta kon. Alah aku wis kulino aku. Apa sih iku lak film kartun sih? Film kartun kaki. Wis cocok kakek ngomong. Aku kate latihan. Latihan bal-balan. Latihan voli. Aku kan nyalono melok audisi. Oh, Audisi nyanyi. Yuk. Oh kate nyanyi. Nyanyi. Ya tak. Yuk koncone. Kurang dek. Ayo. Yuk konco. Kurang dek. Lah, kurang dek. Aku betedengen are. Lek sing tak maksud iku duduk kurang dek. Fisik awake, suarane nadane kurang dek. Lek ngambil nadane terlalu dhuwur engko akhire gak teko ngono. Berarti suara kegedean Mbak. Kegedean. Semua suara lanang. Suara lanang kudune kon Oh, iki apa begagah? Oh, kudune iku Cik, ngene. Nek ngene suara wedok. suara wetek. Cilik, Mas. Ah, ya iki. Lek ngene. Cilik. Oh, Ingkupno. Cilik. Nah, suara wedok nyanyi suara wedok. Ya kancaning dhisik gembira. Lerap-lerap banyune sekara. Anglia numpak prau layar. Ya. Kon seneng ISIS. Ora kok mergo isi-isi. Kon pinter suara lanang, suara wedok, pinter kon. Enak suara. Lho ditangkap sing duwe gawe sunat iki lho sing sunat. Iki ya. Jam kon anggap iki. Aku masih yo gak sanak gak kadang mirip arek iki. Mirip. Yo rupane yo ganteng. Yo gak iso. Irunge yo mbanyir kaya aku. Iki ganteng, cara kaya bintang film. Saikune yo padha. Alah. Wis, kon lapo bringsan nang kene iku?
Sok pringisan. Lho kok sok pringisan ya apa? Pringisan ya apa sih kon? Kon majare latihan nyanyi sida tak. Wis Ya wis ikut tok. Le latihan nyanyi. Ye gembira. Ler. Ya. Nyanyi apa Iku lagu apa sih jare? Perahu layar. Kon nek lagu Pelaut Ayar, belajar nang Yuni pinter. Lah, iku makan belajar nang Yuni kok. kate tak gawe. Yuni siapa? Yuni arek kono lho. Damian, Arek damen. Oke, Dato. Cara pirang puluh tahun nek melok nyanyi ya. Ye kancane kisah gembira. Yuni sisok lagu wingi. Apa? Gua lali aku. Wis lali. Le. Aku tuh kene apa lek kok ngadep. Loh, masalah. Kene, Dik. Oh, kebenaran rek. Le, ngene iki tak kandhe mumpung nemu ngene iki. Engko iso nemu iku lho. Ngapa Dik kangen ta ambek aku? Kene lho, Cak. Iya, ya apa, Dik? Ya apa, Dik? Alah enake. Kaya gorila gendong anake. Lah apa kon melok-melok? Aduh. Kon kudu kepingin akon. Kon nyelodok-nyelodokno ya. Cak, Apa, Dik? aku iku goleki sampean ket mau ngetan ngulon ngidul ngalor Lho. sampe godhong-godhong murep iku lho tak bukai. Rumasane aku teletong ben kok iso godhong-godhong. Sampeyan niku ngomong sing jelas golek aku padane aku lara. Bener, mek raimu kaya teletong. Ngene lho, Dik. Sampeyan kan duwe nomor HP ku. Lah iso WhatsApp iku. Apa kon ngomong apa kon iku? Sing digawe ngebel gawe iku to. Iya, gawe nulis iku lho pesan. WhatsApp. Lah WhatsApp. Lah iya. Aduh. Kene lho, Cak. Yo. Kandhane Iki mumpung bojoku gak nduk omah. Iya Bojomu toh? gak ngomah. Bojoku gak nduk omah, ayo ditutupno wingi sing gak sida. Walah nutupno iko wingi ya. Iya. Bojomu gak omah. Bojoku momong gak nduk omah. Cak, apa? Mumpung bojoku gak nang omah. Iya. Ayo ngeduk luangan. Kaya apa? Mendem iki. Oh iya. Ayo. Dedek. Aja saiki apa aku durung jamu Le, wis tak gak usah jamu-jamuan, Cak. Sing penting aku pokoknya njaluk tolong karo sampean pisan iki yo. Aja kathik diblongsong lho ya. Diblangsung ya apa maksud? Ya wis kaya Kon, wekmu kate kok blongsong. Apa? Awekmu kaya bedes sak cilike kok. Ya coplok. Kok rumahku ayo. Lah kaya bareng iku. Kaya bareng. Iki kedekmu ya. Ya. tak enteni nduk omah jam 09.00. Jam 09.00, Dik. Iya. Dik, kok dhisik ta aja gopo-gopo. Mosok sampean wis kemau wecer ngono ndelok aku. Bapong kaji ku gak nduk omah. Ngono lho. Cak, Apa Mi? aku ya wis gemremet. Wis gemremet. Aku wis pinggirane gatel. Terus. Oh, gulem tok kon iki. Gak usah nang omah. Larang ndi? Lah krak sawah-sawah kok. Oh, nebang angkitmu. Bojone koncone dhewe. Ayo, cok. Ngene lho, Dik. Lapo sih? Lapo kate ngomong lapo? Lapo? Lapo Mi? Karo apa? Aduh. Apa itu iku? Ngomong ya ngomong nek sikile kancane mbok iles-iles. Aduh. Malah kon. Lapo kate ngomong lapo? Kate komentar apa? Ngomong. Gak usah dendem nduk jero ati. Apa itu? Aha. Apa itu? Disi apa kon? Cok. Iki lak bojone Taji kok. Lah sing gak sapa? Lah kok Apa, oh? katil lapo kok niku? Lah iki wis suwe ambek aku Lho, wis suwe lapo Mi? Nyik. Kok iso nyiki lho. Kok yo ngono padha gendenge kon niku. Iki wis suwe bojone Taji. Iya. Kon gak eling iki biyen yo pacarku, direbut Taji. Masih ngono iki wis dadi bojone kanca rek. Oh, gak Taji lak kancamu sih. lho senajan kanca lah aku pas kudu arep kate lapo kon. Iya. Ya Dik ya. Iya. Kon gak kena dielingno kon. Lapo? Sampeyan kate melok-melok Kon lapo? yo ngono yuk. Lapo? Wong wedok kon ajine. Gak ono jene lapo? Mecicil kon. Mecicil kon. Kon nek mecicil. Ndolek gendaan, ndolek selingkuh. Ya kudu gantengan teko Taji. Lapo iwak keting bengong iki mbok gendak.
Loh, sampean ngerti gak? Biyen aku cek zamane SMP. Ya, SMP. SMA. Bah. Ucok iku rene apa-apane. Eleke daripada iki. Nemenan biyen. Nemenan biyen. Ya apa sih kok nemene biyen? Iya, kok nemene biyen. Iya, saiki delon po iki pupuran gak dipupuri mblungko. Lerek raiku kaya aspal rumangsamu. Mau mesti wong-wong Apa sih? Sampai niku mek kena tak elingno, ya. Apa? Ojo sekali-sekali selingkuh, gak ilok. Le, selingkuh itu indah dan nikmat. Ngerti gak? Ngrungokno pengajian, gak tau ngrungokno pengajian mek sobo, mek grip nduk yasinan niku. Terus apa? Para yai, para sepuh tau ngomong. Ngomong apa? A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Terus? Bismillahirrahmanirrahim. Terus? Walali. kon tak kandhani milih perkara omongane yai. Yai ku lek ngomong, ayo belajar sing temen. Barang sing elek ayo ditinggal, ayo golek sing apik. Lah bojoku elek aku yo golek sing apik iki sih. Iya pungkasane ya bener ya. Bojomu apa? Elek. Ya cocok ambek raimu. Kon bojomu ayu entuk kon, padha karo nemu cowek entuk piring. Wes Tami, gak usah melok-melok. Ngerti gak? Masih aku selingkuh ambek Ucok, masih aku gendaan ambek Ucok. Dosa neraka aku sing nanggung duduk sampean. Ndak usah kakean ngomong, gelem sawangan gak gelem yo nyingkriyo. Lanang wedok mek duduk mukrime iku dosa. Jaminane neraka. Mek aku ambek Aris gak neraka ya. Gak neraka ya. Gak neraka blas. Gak blas. Lah apa kok gak neraka? Kok lah apa? Padha lanang. Dek, wis aja ngreken wong-wong. Sing penting sampean ambek aku seneng-seneng, kita memadu cinta, kita memadu kasih, membuahkan hasil yang baik. Dunia itu serasa milik kita berdua. Mami cek ning ngontrak. Mek sing wedok memadu cinta pantes. Lah Kon iku yo banyu aki lho. Gak pantes kon memadu cinta. Cek mengkeret ngono ilatku. Kanca-kancaku ae dhewe biyen tau sak tim. Ya apa? Tim apa sih? Ayo tim apa? Maksude kanca plek. Kon tak elingno. Taji ketokane wong humoris. Wong humor, wong seneng guyon. Tapi ku metu sungune mati gak kena tangane wong liya. Metu sungune rumahmu kebo. Wes, Cak, wes gak usah kereken Mami yo. Pokoke jam 09.00 tak enteni, tak kei kode. Kodene ya apa? Sampeyan muni dit. Aku semaur dur. Aman. Berarti bojoku gak ndok omah. Lek aku ngomong tir, aku meneng ae, berarti bojoku ndok omah. Lek sampean meneng ae bojo sampean nggo omah. Iya. Lek sampean jawab tur, berarti bojo sampean nggo omah. Mas, Ya apa, Dek? Kandhane nang omah. Iya. Aku ngomong Terus kon ngomong apa? aku tak ngomong ceng. Ceng. Kate gendeng. Dek, kanggo keamanan supaya aku gak konangan bojomu sampean gawe cara sing kaya ngono. Ngono. Dir, aku semaur Tur. ngono. Aman. Lek aku ngomong dir sampean meneng ae. Menae, berarti gak aman. Gak aman. Jajalan sih, jajalan, Aku wis gak kuat. Tak jajal ya, Dek ya. Jajalan, Jak. Dir. Dur, aduh. Rasane. Gak musim. Saiki lho usum WA. Najak. Dir. Letokane gabaken. Gak ana ajine. Apa kon iki? Kon gak tiru aku kon. Aku masih koyo ngene, ana ajine. Gak gelem sembarang. Anak ajine tapi nek sapa kebon ngono ajine ya apa? Aku ndolek jangkrik. Najak. Dir. Dir. Pungkasane sing ketur kon. Aku rada merangsang. Jak, aku mulai sik yo. Boleh, Adik. Jajal pesan kocok. Dir. Mana. Dir. Dir. Aduh.
Kok nek gak kena dikandani kandani menungso gak iso ya apa sih? Iku lak bojone Taji. Wis seru. Taji ku ambek awak dhewe lak termasuk kanca sih. Seru. Lah kon kok iso kate mbok tir, rumah sama wis kebeneran kon. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, Kate lapo kon iki? kampiran arek iki. Kampiran tamu. Gak oleh kon ngono ku termasuk padha karo dosa. Ndak bojone kanca iku gak oleh. Gak oleh Tipe neraka. Masuk nyalai hukum agama. Aku omong Kanjarane dosa. dosa Nek mati kejebul neraka. Iku lek konangan, Riz. Nek gak konangan. Yo enak, Riz. Iya ya anemi. Wis aku gak ngurusi awakmu, Riz. Iku padha karo ngrusak pager boto kon. Hah? Pager boto. Pager ayu. Aduh, lorok lek. Bah. Rumah sabu. Ya sedang melakukan gak panas yo. Ya gak pantes. Ya. Aris ambek mami. Ya gak pringisan. Ora, aku Temen. perkara urus aku inga mbek inga, dudu urusanmu. Ambek inga yo. Lah Inga mbek inga ya apa sih kon iku? maksud aku mau ngomong Kon ngomong kok aja kemalan kene ta. Kon ngomong kok mesti ngene, kon kanthi kempur ta kon iku. Ojo sedaplak kaya wong kademen ngono po. Ditoto. Tarik napas. Tarik napas. Tahan. Tahan. Lepas. Tarik napas. Tahan. Ilingno kanca iki. Temen. Aja sampe. kapan lepasin? Patek aku. Wis, Kon delengno gak kena ya wis lho karepmu. urusan aku gendak inge, aku ngepek bojone Taji dudu urusanmu. Lek kon gak trimo kate lapo. Yo kan tak ajar dhewe kon adik kurang. Mi aja. Wani ta kon diajari iki gelem. Aja tukaran, aja musuhi aku. Sing dimusuhi ku kon, Lah Grek. iya aja. Perkara ngene iku wis aja dipikir. Sing penting aku tak budal ngedur. Oh, arek gendeng. Dikandani gak kena babak. Masalah iku padha-padha kanca karuan wong gak kenal. Lah mau dikandani gak kena ngono kok. Waduh. Sekarep-karepe ya wis. Loko iki. Dibacok Taji lak karepe. Taji ku sawangane guyon tapi wonge methithine kadung muring-muring. Sopo maneh? Kene kate angkel ta. Kancaku cek ganteng Anake Sapa? Anake Mbok. Jenenge sapa? Bambang Gendolet. Tekan di pena, Cak. Amen. Hina kawan hina. Wadah. Lagu kawan negare sora. Sora. Dora mi kalah terus gak tau menang. Lho lali. Kok iso lali iku lho. Ngamen iku dituntut apa lagu sembarang kali. Ngono. Apa? Jaluk apa kon? 135. 135. 135 juta penduduk Indonesia. Ada Cina, ada Hiho, ada Londo, ada Cino. Lagu kok kalau jebuse kok. Lagu sing viral saiki lho. Apa? Sing kari manis, orang manis, greges. Aja caca greges. Kok iso? Greges iso aku. Kok iso greges. Iso ta kon? Iso. Iya apa ayo. Greges. Kacau. Wong ngono kok duruki. Wong apene duruki. Manis ngono. Wes seru. Kari manis ngono. Iya. Kari manis. Kari ya. Ya. Kari manis. Kurang manis tambahi guli. Gula. Saweneng aku kowe. Apa? Seneng atine. Tutukane. Tutukane. Tutuk piye? Lah wis ya wis, ono tutukane. Lho lah iya, wis yo wis. Lah tutukane. Tutukane jane wong wis. Mbok. Kono aja pecilan ta mu. Ketane guyang-guyu bakalan susah to. Iya. Aku yo seneng terus. Lho, peno kok aja seneng-seneng lho.
Cak. Apa? Kandhanono. Sampeyan iki mek ngamen nyambut gawe ini sampeyan kan ngamen. Iya. Pirang dina pisan mulai? Oh, saulan. Oh, suwe. Pokoke duit kritik iki gak blek iki kan gak mulai aku. Terus gak tau curiga sing wong nang omah. Lah apa curiga? Terus tak takoni, Apa? mambengi ngipi apa sampeyan? Nah. Aku ta? Gak ngipi. Ngipi yo. Ngipi yo. Mah ora ngipi kok. Ngipi yo. Ora. Ngipi yo, ayo ngipi kon. Ayo ngipi yo kon. Ngipi. Kok apa nomi? Kamu jangkrik ya. Wong iku mek kate susah, kate seneng kok ana lamat ngipi. Nah, Aku ora ngipi. Bareng ngono aku nang warung, ya, sarungan, celanaku kecantol. Lah, iku tandane iku. Sandangan iku padha karo wadine Lah. awake dhewe. Lho. Sandangan kok sarung kan sandangan. Terus kecantol. Oh tak kiwa lho kon. Wis, Apa? kadang-kadang lho. Penoy mosok gak ngipi apa-apa belas. Padane lungguh buaya kecantol kok mek kate cerita iku kudu nelak. Oh, jembeke. Ojo ate guyu ta. Nangis aku. Untuk pri. Kandhanono tapi kono iku. Wis tak omongi ngono lho. Oh, gak ngandel ngono lho. Kandhanono sing temen ta. Kadang-kadang bojone saiki menggak-menggok. Oh. Ji. Bojo peno kan omah ijen. Iya. Bojo peno saiki lho mlakune menggak-menggok. Kono gendeng kok. Lho kok iso gendeng lho? Nek gak menggok ngecek ketabrak motor. Ah, kacau. Bingung aku. Bojone saiki sering goncengan ambek wong lanang. Bojo peno saiki sering goncengan ambek wong lanang. Bisnis. Oh, bisnis ya, Mi. Iki wong congok, petung congok ya iki. Iya, iki koclok ngene malah. Gak ngene ngopo, Jar? Bojo peno saiki ku serong. Serong kiri, serong kanan. Wong urip ngono gak serong ku gak lega. Yang ngene iki lho akibate ndek bojo ayu rupamu sing Akibate wong kena pengaruh lali anak, lali bojo. Iku bener. Malah ngebegitu. Bener iku. Lho lah ya bener. Iki mek dijelasno gak jelas iki. Jelasno ta? Apa? Banget baga. Ora mbok masalah lha mbok. Aku jare to padha kuculuke kok iku. Jane Aku kate ngomong gak mentolo. wis omongno wae gak apa-apa. Cak, Apa? cekak cingkrange. Lah kok cingkrang ketok. Bojo peno iku selingkuh. Selingkuh. Wah, Aku menangi dhewe, Aris menangi aku dhewe. tadi saksi. Selingkuh. Karo sapa? Dipikir Cak, gak usah ngamuk dhisik. Karo sapa? Wis ngomong. Turu-turu wis ngamuk iki. Bojo peno selingkuh saiki. Arek iki mek ngamuk kaya taek dikareti ya iki. Bojo peno selingkuh ambek ucok. Hah? Ucok. Oh, aku selingkuh karo ucok. Iya, Cak. Oh, bale. Kok iso babal lo iki lho. Ayo muring-muring anu. Peno dadi wong lanang gak ono ajine. Ya. Percuma aku ngekeki weruh sampean. Karuan ngono dhewe meneng ae. Bah bojomu jempalik nyungsang kon bongko ya karepmu. Peno ambek aku tau soro bareng, Cak. Sampeyan tak dudokno mek bojo sampeyan ku selingkuh ambek ucok. Dadi bojoku selingkuh karo ucok. Pokoke mulya, cepet. Ono tengerane. Piye? Nek ucok muni tir, nek bojo peno muni tur. Berarti yo ditir, ngono ae. Mangono ae. Mek ngomong tir. Cur, berarti ku gak ono bojone. Tambah koclok kon iku tambahan. Ya apa iki? Ojo guyu bojomu kate ditur kok guyu. Bojomu kate. Iki ngapa? Goblok. Kok sing jelas. Kok tak jelas kok tak cocok. Ana lho. Wong iku kepengin kudu konsentrasi. Yang ini nek gak konsentrasi. Iya. Aha. Ini yang bener. Ya apa? Aku tanggap. Ya loh. Mek ucap ngomong tir, bojo ngomong tur. Berarti padha geleme. Peno kan omah. Kan omah. Tapi nek ucok muni tir, bojo peno meneng ae berarti peno nduk omah. Oh, ngono. Iya. Iku tengerane. Iya, Cak. Nimpang. Kate muring-muring, Kak. Sabar, Cak. Sabar, Cak. Ya. Cak, sabar, Cak. Ya. Sabar. Ya. Apa, Cak? Wah. Wah.
Ayo getien. Ayo. Kena arang. Kon kurung ngono gak tak kandhani tak pateni sisan kon. Dadi bojoku semayan karo Lumayan ambek ucok. Ucok. Nyipar karo kon. Nyipar. Aku nang ndi? Kono. Ya tak nyipang aku. Kok itu dipiwer ngono lho. Aku tak muring-muring. Sabar, Cak. Sabar, Cak. Sabar. Sabar, Cak. Res. Res. Ora aku melincang ngene iki. Cak, sabar kanca dhewe, Cak. Ora aku melincang ngene iki. Ero. Ongkep. Loh, Dadi bojoku semayan. ambek ucok. Dino iki. Ucok jam iki. Kok dhewe kardur. Engko melayu ketabrak aku kon. Hele. Kacau. Kok kon kate ngetur bojoku. Lah aku 3 wulan baru tau ngetur, kok ngetur. Nek kon ngetur bojoku, babak. Kok nak wurung sumbar lah Marian. Katur piye? Nyung sumbar sing Aku gak sebar, uruana. Urono tapi kok sing basa sumbar. Manro buka. Man Nabi Yuka. Sumbar sing enak. Aku wedi. Ayo. Gusti Allah. Kacau. Tok, utok. Gani tok kosok. Mbok. Kan, ada wani-wani kateng bodoh-bodohku. Katene ngecuper. Tapi bilang kok tadi. Lah apa wurung? Langsung kan dijeli kembang lho. Tak kira kaya jarane dadi ngono, Cak. Kok Kon kecilik karo aku kontone, kon kok mentolo ngetur bojoku. ngidose wong waduk lho. Dere kan itu, tak idoni jempolane. Aduh. Hei, tok. Oh. Petuk rapatani. Pak adol. Kacau iki. Tok. Mbok. Oh, tok. Kok kan apa wae laceng kon kate ketul bojoku. Kamu pira perkara 6. Kamu pira perkara kan wetu bojoku. Wah, tak petuk tak pateni. Aku getuk ya tak andani. Iso kaya vampir. Ya ngono iku Taji, gak ono serius-seriuse. Lah ya wong dikandani. Tapi aku yakin. Ya apa? Saelele bojo, mek diape di turu wong iku. Ya mesti gak terimakno lho. Aja rame-rame. Ya apa? Ayo ndelok wong gegeran. Ngono ah. Ayo bareng-bareng diintip. Aha. Oh, kate gendong.
wulan gak mulih aja no. Piye barane iki aku tak elek jian. Napa boleh? Lho apa boleh? Omahe gak boleh. Tapi. Napa boleh? Mulih omahe yo kangen aja no. Telung wulan gak mulih ayo kangen no. Gak ngerti. Meneh wayahe bayar mekar. Oh, aja mekar mingkup ae. Wayahe bayar BRI. Listrik. Wifi. Yo, Lho kurang bayar. Guru. Ya wis. Apa masih 150 kok? Oh, kok kana. Uang kok. Uang kok. Ditinggal Ayo bayar. tak terus nang pasar baru Mas Bang ayo. Telulan gak boleh. Ginjur. Ayo tak terus nang pasar Balung Panggang iku meneh wayah pasaran rame. Ora Kok gak bayar listrik. Orang usah. Kamu di sini saja, saya jangan bicara. Kudu tak tubyo ae. Sampean biasa kan jeneng wedang gula. Tak tukokno gula sik tak gekne wedang gula ya, Cek. Oh, gak usah. Gak usah. Wedang gula. Ora usah. Kok timbangane lambunge sampean kumat maneh lho, Cak. Aku kan ngesakno sampean. Ora. Iki enek nyanyiane enek. Apa? Sorry manis, kurang manis tambahi ngetir. Wes, mari ditaur. Lagu apa sih, Cak, iku mang, Cak? Lagu ngetur tir. Kaco. Jembek. Oh, sampean mangan ya, tak tukokno sego. Senengane kan sampean iku sego ambek mujair, tak tukokno dulu, Cak. Aja. Tak unduh. Tak tukokno sego. Ora usah. Loh, sampean nek teko Kamu di sini saja, saya akan bertanya. sampean kate tak apa? Takok ngongko ae. Takok ngongko ae aku tak tuku autan. Aja autan. Apa? Gak usah, aku ditokot nyamuk gak nyokot saiki. Amek nyelundup. Aku delok jam iku lho, Cak. Iya, jam sewek. Loh, Oh jelas. aku delok jam. Wingi ku Pak RT tukok kene. Terus? Pak RT ku ngomong ngene jarene, Bu Taji, tolong nggih, benjing sampean sanjangi Pak Taji kengen ngewangi jogo. Ten gene pos kampleng. Mengene Pak Taji mboten saged sampean. Sampean gak iso. Aku sing budal. Oke, panganane. Gregetan tak kerowoki kok tambahan. Wong kok wedok kate jogo. Dek. 2026 itu semua itu serba canggih. Ngerti gak? Tidak harus wong lanang tok sing jaga wong wedok kudu iso jaga. Lah kon jogo 3 wulan metengmu gedhi. Disapui wong alon ngidul kon. Aku gak kumanan. Lha lek sampean gak iso kan gak apa-apa, aku sing ganteni. Lho tak nenteng ae gambar iki. Aku sing ganteni gak apa-apa. Kok dhewe iku dekenane dawa? Iya. Semayang karo sapa? Semayang kapan? Dekenane dawa. Sing kapan? Ayo Dekenane cerita. to. Piye? Halo. Mas. Ndok ndi? Aku jek ndok omah ya. Tantene ndok ngarepe tempe LN ngono ya. Ayo. Waktu oleh apa? Iku ngono, listrik pinganane 3 wulan kepungkur. Gak kok bayar. Akhirnya aku di telepon sih karo pegawene PLN. Orang ngandel wanita pembohong. Ora ngandel yo kowe. Masih aku yo gak ngomong kon ngandel. Nah. Masih aku yo gak ngomong kon ngandel. Nah. Ngomongane kang males. Ayo nah.
Gue kericik gelan. Oh. Oh. Kericik. Se. Gelan. Oh, Kericik. men. Kericik tok, ewon-ewon tok. Tak suntuk ya. Nah ya, tak suntuk ya. Aja. Duwene ndelep kok rotok. Saya aku kok penasaran. Iya deh. Iki. Apa? Dek kericik kecarmu no kok. Saking ngene. Ha iki tur awakmu gawe ngene. Anyar. Awakmu gawe tur kene iki. Iki awakmu gawe tur kene iki. Cuk. Ayo. Pito karo malam. Oh. Aku anggap Blah, aku kaget blah. Aku kaget. Anyar. Lagi ngene. Awakmu rene go sewek. Jelas. Sak nomor. ya sak nomor aja nih ditanggap Pak Arif. Iya tetangga Pak Arif, tapi awakmu lak jeje. Jadi Kenapa? tir tur. Polana ki senajan kon ngene krasa. Turu omah. Turu omah. Turu di. Turu kamar omah. Lah wong iki lho panggung lodro kok turu kamar omah. Kok kerobongan kok nggonmu? Aku iku kok lek turu nduk kono karena dicokoti semut. Semut kurang ndek untu kok nyokot goblok kok temen sih. Semut kok Nek nyokot. nyokot iku terus bentul ngono. Ya baba betul kayak kayak pentol. Masuk. Moh, Kalau mau buta gak kon? gak. Saya sadar muka nek tulisane BMN iku apa iki? Bom. Bermulai tak gak? Bermulai. Tak uyuh tetep kok. Ayo masuk. Aku kok kalau aku kok kalau Ya, makan. Manis. Gula manis tambahin ngetir. Ayo nak masuk. Hari manis. Kurang manis to, Jam piro? Gak apa-apa kok liwat buri kono dalane akeh kok yo. Gak wani ki. Ki, ketenger temen iki. Lho wis cewek siap nih. Kok. Iya saya nangkep basah karo ucok. Tak turu. Nah. Oh, nah, gembuk ono. Ajane
senamu mang wis tak tukokno jare njaluk blongsong aku wis tuku ya Dik ya. Sing penting sampean seneng. Dir. Asalane belum. Pipine halus e. Oh halus pipine. Dir. Dir. Well. Bacane kalau iki. Goblokku tak biasa iki lek gawe iku gak kudu gak gawe apa-apa belas. Kaos kontang bisa tak coba nek mana. Sisi cek. Loh, tenang son. Iki kudu gak betah son. Tenang aku kate ngetir ya. Alane bojoku ayu dhewe calon wis. Ndak kok mampu mbako. Walah dikon tuku bojone paling wis kesuwen iki wis gak betah son tenang son. Kesuwen ta. Ngene iki kelakuanmu. Iki lho turun iki. Ayo, kene tur kene. Ayo, Le. Wong bekas eling kok ngomong Wong iki kurang ajari. Ngene lho, Ji. Piye? Aja nyalano ucok tok. Bojomu ya takonono karepe ya apa kok. Hei. Karepe ya apa bojo kok semayan. Ditinggal wong lanang nyambut gawe dadak semayan. Wong weh, kok ora kene ditoto. Lah iya. Are, takonono karepe ya apa? Pringis. Hai, Rene. Mutaku mambu apa? Apa kata kono apa? Kono di kelakuan kaya ngono ku lho, he? Wes ah. Ngaku wae saiki jelasno. Ayo ngaku. Lho ngaku. Ayo ngaku. Ngaku aku ambek Ucok gak ada hubungan apa-apa. Lah apa kok semayan? Bojoku iki nadar awakmu. Nadar apa aku salah apa kok sadar? Loh. Saiki awakmu nek kadung golek duit tok gak mikir atine wong wedok. Ngerti perasaane wong wedok itu tidak harus dingoni batine tok. Jawabane tok ya gak. Semua itu harus tercukupi. Nafkah lahir batin. Wis ngerti kon karepe bojomu. Ngerti ya kon? Oh iya. Ya njaluk nafkah lahir, ya njaluk nafkah batin. Sepurane yang ya. Ya wis, ngene iki aja ditiru. Wong elek niku aja ditiru. Sing apik ae ditiru. Ayo nang daleme Pak Arif ayo. Arif iya. Heeh. Nonton Budi Wijaya. Budi Wijaya lakone apik. Lakone Putri Sul.